siang pantoro ratri amung cipta pukul tanuliwan kaeksi mila katur kang cundung maneh prasaksa ulun kang sumembah mung Pradyanto Prabu Miang kagunan to sing sem saksat sampun prapti katonas topukulun lap ulat nara pati Rama dewaning sun Yo mangkung kan rimang moro wakal nyatur bismillahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalah la qaula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad amma ba'd. Dinten para sepuh bini sepuh ingkang ayu poneng pamawas miwalep deng ditu. Wonten ngersanipun sang ya para lenggah para tamu putri kakung. Ingkang sinung dadi kelawan mulya. Sumrambah ngulama para kiai ingkang rinten dalu tansah sinayudan mring dase kaswasa
Sutresna pametri budaya lumebarna kadang merdu muda ingkang sinebagya kelawan mulya mambeng kelan pensangya pelengkap pertama dawek pinalenggah sinawung imbal wacana wawan pangandikan karana ratri kalenggan kula ing tasih kepareng tinuding hamrasak lampah-lampah lumadening tata cara nggina anglajengaken sasana suku wonten ngesta dalem Gusti ingkang Maha Agung winengku saking keluarga pamengku Gati Bapak Senen Ibu Suparsi pinenggah wonten ing dusun Pengkok RT setunggal Desa Pengkok Kedawung Sragen nggih nyawa purna nyawontenaken tumapak ing tata cara pahargyan unduh mantuk putra kinasih bagus Riki Bibiyanto ing sampun kepareng kalampahan Bujakrama Rayu Nabila Malihati putri panjenenganipun Bapak Ratno Ibu Poni tingking saking Sidowayah Jenggrik Kedawung Sragen mila sadanipun adya kalajengaken anggir kula kepareng matur wonten kersa panjenengan Pelga Purtam Sadarun sumangga nuwun sami meminta maring purbaning Gusti ingkang Maha Nasa mori kasembadan sedaya lumadening tata cara parigyan ingkang kepareng minengku saking keluarga Bapak Senen Putra Kemarga sholawat punapa dene salam mugia tetep kalimpahna dumateng uswatun hasanah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang katenggo-tenggo syafaatipun binjang wonten ing dinten yaumul akhir. Sang Hyang Lenggah Purtam Sadarun ingkang minanting pakramaten madyaning sasana suka wonten ing sasana ratri kalenggan ninggih sinawung bombong birawaning penggalih bebasan kelem karo bane memanis sinanding kastuba manik kascaryan saking penggalih keluarga pamengku Gati karana pahargyan ingkang tasih kepareng wineng tasih tinenggenah semanten kathahing para tamu prentuling prayodana saking keluarga pamengku Gati kejawi ngaturi rawuh panjenengan Pelga Purtamu kepareng asung donga pangestu tumanduk Sri Kapahargya teman sarimbit dina kepareng arsa ngembat watanging baraya mangut hinayuan tumban mrimadyaning bebrayan agung kewawiya manding dados keluarga ingkang rinancang keluarga kang mamara mursid murakapi satemah mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sang Hyang Lenggah Purtamu ingkang minantring pakramaten birawaning penggalih keluarga pamengku Gati Bapak Senen Sumrambah Ibu nggih tumuli nampi rawuh panjenengan Pelga Purtamu anyat bata tumapak ing tata cara atur ambalan amung kandhep ing jangga sinaraya ngembaning sasana mung kepareng saka tinanggenah piniji sumlihat tur minangka rambatan ing kandha binekten Bapak Cokro Haryanto minangka kepala desa wonten ing Pengkok Kedawung Sragen mradhapa tumapak ing tata cara atur panggun pambagya kawilujengan rawuh panjenengan Pelga Purtamu Sadarun hameng jumenipun panjenengan Bapak Cokro Haryanto ing mangka arsa kasundul jine jiran keluarga pamengku Gati sak cekapipun ngungak ing sasana Pandayawara dumateng panjenengan Bapak Lurah Pengkok Kedawung Sragen wekdal sasana katur sumangga nuwun.